seneng tak apusi aku jajan nanging kowe ora ngerti apa kuat mas apa kuat urip nandang sujono pancen angel jeng pancen angel duwe ati kencana apa ana mas tuladene jopo wanita ngendi kene lujang lungguh otak kandhani ya Supedra garwa Raden Dananjaya katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah Nyokrawati bebarengan ambangun tresna kang suci boleh goyang dulu pak goyang dulu sampai bawah sampai bawah sampai bawah bro yang mau gabungan boleh pak monggo sini yuk joget-joget bareng